Yo nalar yo pikir yo kopar yo kabeh. Iki kok terusan nang wis dikata-kata. Yai Suwapati terus kalau timbalan kang dawuh tuh koko wae. Kowe ngerti datine dina iki kadhawan kawuh. Ana negara Ngastina pinangka ratu sekuton. Nggih. Ratu sekuton, sekutonipun Prabu Duryudana. Dina iki Ngastina bakal duwe gawe. Ingkang kagungan damel menika sinten? Ngastina keseret lakon iki. Siji ana kabar yen Karang Kadempel sing diarani Kyai Lurah Semar kuwi bakal garwa dodo mbangun kahyangan. Sambung rapetipun kaliyan Ngastina. Ana sambung rapet sabab ana kawan kuwi pamomonge para Pandhawa satu bebuyutan. Mula saka kuwi dawuhe kan sinuwun ing Hastinapura liwat Paman Patih Hayya Sangkuni dina iki awake dhewe kudu tumuju Karang Kadempel yen perlu gawe terang-terang. Gawe terang-terang. Ribut kados aja nganti kajate Kyai Lurah Semar sing bakal bangun kahyangan kuwi kabur. Nang ngoten kedah wani dosa. Ora sampe itu dosa. Wong urip ku sing digoleki ora mung kautaman ning yo kabagyan. Kabagyan iku nek mboten utami napa nggih marwis ora samecang perkara kautamane. Bakune dina iki tumuju Karang Kadempel nindakake dawuh saka Paman Patih Hayya Sangkuni. Bidal dinten yo budal nabuh tengara sing gawe diri kaya kali bekas sandrane.